Arep nyusuh apa piye kowe? Kaya ngendi-endi diblebeti. Pundi ping 1 lho iki. Ah ning dawa banget ya kuwi. 1 tok. Ah iya. Oh, rekat. Janui mingkem. Oh, rekat. Engko nek kowe dunake ngono, kowe iki ya kleru kok le omong. Tok bukan ndi ming 1 tok. Engko nek sing tak duduhi aku kuwi. Mbok ben ngawon ta, cen aku cantik kok. Wah. Kowe ngece sapa aku apa bojomu? Nek kuwi sok kurus ngono. Wah, ya loro kabeh kena. Brahala loro kena kabeh. Yo. Oh, rekat kong. Ayo, anggunge tatin kaya ngapa? Wah. Wah.